Oke, merindingnya sudah dihadirkan. Yes, bisa untuk Big Boss Duta Hadi Mondoan. Kok samperane lewat rekening. Orang kok rekening listrik di. Kowe kok nyepelekke bose Duta. Rekening listrik iki malah awet. Oh, Iso ngono. kanggo pirang-pirang sasi. Ya aku paham nek wong jenenge urip dhewe ngerti anggere. Anggere nggon meteran wis muni tit ngono sirahe yo maru. Angger wis diceluki tit ngono mumet. Nggih, kowe aja lungguh sik. Iki krana Desa Mawacara.